ngaturaken wilujeng dalu. Apa kok kowe nek omongan ora sehat ngono? Lah engko nek aku mau nek kelebihan kewan akeh ngene piye Iya, terus. larane gedine kaya ngono lho. Sing nang ngarep lampu delok pirang-pirang iku mang goyangannya sapa Aku sak mendring kabeh. lampune nganti rubuh iku. Ya iku perkara kewan tok iku mau. Oke, ngaturaken wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, metunya rada wengi iki, Cin. Sing mirsani ya rada arang-arang gak Arang-arang masalah nggih. gak apa-apa. Sing penting awak dhewe saking nglipur ingkang kagungan kersa menika Pak Darmono. Pak Darmono. Saya Bu Tiah nggih. Nggih. Alhamdulillah. Dek Wahyu ya sing Dek Wahyu. disunati ya. Alhamdulillah Dek Wahyu muga-muga seneng atine. Amin. Tambah pinter. Nggih. Saiki saya dijaga muga-muga ya manut wong tuane. Nggih. Siapa iso ben sukses saged ngangkat derajate kedua orang tuane. Amin. Sak bibare Mbak Wahyu Manggala muga-muga rezekine Pak Darmono. So Bu Tiah Nggih. pinaringan kelancaran, keberkahan, pinaringan panjang yuswa, adem ayam keluarganya nek mau sangkok kene tontos. Piye? Nang jero omah kae apa tumpuk-tumpuk Walah kae? berasa dek wis sak-sakan ngono ya, Sam. Piyoh. Piye ora umum. Iki kok jare nek mulai kon gawa siji-siji. Tenan, Rom. Ya ora. Duh, nek tenan aku ame jumbo. Lah kowe kok medhuk temen. Sesok prei kok mulai-mulai untuk beras. Lumayan iso tak masak. Ya Pak Darmono nggih, pakai sembah nuwun, mugi-mugi berkah barokah sedayanipun nggih. Nggih. Berkah barokah kanggo sing nanggap ya berkah barokah kanggo sing ditanggap. Ditanggap, Ya kanggo amin. sing mirsani kabeh iki. Iya, Rom bener kuwi Rom nek omongan aja mbah-mbah Rom. Lah Gudhi iya, kok, Rom. iki nganu, kewan iki ora wedok tok. Gak kewan lanang ketara. Kewan lanang. Iki bahayane kok mlebu rokem lho. Iya, Rom. Iki tek mengong ngene, Rom. Apa wi? 10 wali Bil. Sunan Saka sapa gimana? Dolokan. Bukan yang pertama ndolokan. Oke, kita aturi langgam sik ya. Nggih. Wonten Setya Tuhu sudah saking di Arya. Ya kita streaming. Arya Saloka. Iya. Arya Saloka. Sopo? Arya Ganta. Iki iki Jakarta mah iki. Pasukan Saleh. Terus Nasjati. Oke lah kalau begitu. Oke. Mangga katuran wonten Setya Tuhu nggih. Cus. Tukang kendangnya ning ndi tukang kendangnya? Lah maksudnya piye urung wayah anu kok lunga sik. Kandani kok. Di awan tekane ya wis telat lho, Sam. Lho wong lanang kok telat. Lah, kudune Biasanya setelah wong wedok. tekane iki lho maksudnya. Oh iya, ya kanca-kanca ya hadir juga sugeng dalu semuanya bapak-bapak sih. Oke tahu siang. Ngosek tayupane. Kok kaget iki lho. Jajal apa lah. Terus kowe sentimental karo aku kok. Aku njaluk dikendangi ciblon ora kendang gedhe saya mau dandani kendang gedhe. Ya. Setya Tuhu, Cuk. Arom cang kayku kok cacok-cacok iku sepo-sepo lho. Lho maksudmu piye? Cok iku dak dian. Cuk iki ana artine. Apa? Mergo aku sayang karo pengendange tuwa iku. Cuk iki artine cinta untuk kamu kok iso. Walah, Cuk. Ayo. Ayo cok bongkrek ngono lho, Rom. Ayo Cuk bongkrek. Lah, Monggo. Katakan menika kagem sedaya mawon sesepuh wonten dusun Seren. Ugi pandemen-pandemen tembang-tembang Jawi menika. Ingkang mirsani streaming ya sugeng dalu sedaya mawon kanca-kanca dulur-dulur. Aku kang setya satu wit biyen nganti saiki bebasane dateng kepala takut
lahir batin bos nyata mong saja andika semune kurang reno oh Mugianto berkahing widi andika mong tansah lintang panyuwunku sedya kula tansah nglamlami juga dulur-dulur ingkang nembe mawon mirsani streaming. Kadang setengah menika wonten Setia Tuhu nggih. Dari Arya yang lagi streaming. Arya Genta lho ya, iya, ora Arya Soroka. Ora Arya Ganta iku. Engko nek Ganta kleru Ci. Kleru malah. Aku jane nek nembang-nembang iki rada minder aku. Mergone main nang Seren. Nang Seren kene seniman-seniwati banyak sekali. Oh, nggih. Mulane aku rada piye ngono ya Ci. Tapi kan jempol. Insyaallah kan ikut belajar nyari sinau gitu ya konco-konco ya. Ya, ngaturi menika wonten Tayuban Mas Isan ya. Pakde 10.8 karo apa Mang? Karo apa? Nabila. Munggahe numpak sepur. Numpak sepur. Numpak sepur Pakde. Sepur. Tayuban sik gak apa-apa. Sing ngantuk ya ben ngantuk sisan. Sisan gak apa-apa tre wis jam malam. Monggo. Sayur balap nggih sama rawuh Bu Is, Pak Man. Posisi. Pak Rahman, malah kok sendakep terus kok Pak sampean ki kelangenane sampean lho, Pak. Idamanmu yang dari Siwalan. Jalagan sebagai mawon bapak-bapak simba saking Rembang Kota Pak Tin. Wirinya Rembang Kota. ora diplonjo
kepengen makmur dik yo padha berjuang Mangga mangga numpak sepur mas mudan kutha pati yen kepengin makmur ayo transmigrasi mas monggo Hey, hey, hey. sepurang mudun kutha pati yen kepengen makmur dik kok sing hati-hati sampun nggih rakyat elek-elekan diaturi ya nduk leku parian Ape. ora kulino aku mergone aku tidak ledek tayub asli Iya. iki ngono ledek tayub abal-abal Abal-abal. sing penting sing ngersake muga-muga seneng atine Nggih. Ya sampun nggih Sampun. Duh ngaturi bahasa sayur balok Nggih. nggih masake menawa Dek Diana ikut mboten nggih Bu oh Mboten. tidak oh ya wes ya Mas wonten kecewa Mas Mbak Indah Kaluleta ayah Nah kali aku ya Gene we, aku iki asline lah ya nganti keselek nang lho ndung Gara-gara kakan kuda iki lho. Mangga Mas ya. Kecewa. Kemrah deh, kemrah. Lungaku mung golek pakaryan kanggo sangu bebrayan ning jero ati sayang ora medhot katresnan. Aku kecewa karo kowe ya, Ro. Loh, Aku aku ini kecewa lah tintingane kemang gerungu apa ora? Aku iki maneng lho Jin senindingi Jin. Ya nek ono aku kecewa karo Semrel, nek ono bengi iki aku kok. Sumpah kowe sumpah. Apa sih dia nek disumpah ya? Ketoprak seneng main sumpah-sumpah. Aja, Tintinganmu iku sing Mas. bener asem, aku iku selalu mengikuti nganu kok, alurmu kok. Nah, sing bener iki, Rom, bener iki. Ya ngolah ngalene ya kandhane ya. Iki mesti lagune gelas retak ah. Ya. Nah ora buing-buing ah kandhane kok iso. Aku lho ora iso kabeh. Sing tenanan iki dipirsani live streaming iki beberapa juta mata memandang loh Mas. Yo. Ayo. Lupai janji nang apa sirah tidak kejam. Iki ora payung hitam, Ro. Ya. Asik ya, goyang ya. Wih. Oh, Ilang siji lah dia milang siji lho. Nah iki, Karo wah iki mesti nang Jawa Timur iki. ha he ha Asik, yang lagi nonton streaming semuanya selamat malam sebentar lu. Pak Sudarmo next, ya. Pak Sudarmono. TikToknya ya. Iku dudu Rom, iku kok ngemplok.
kanca-kanca yang hadir. Wonten 2 permintaan nggih. Iya. Sing setunggal kecewa sampun. Sampun. Sing setunggal grigis. Coba iki dileti sak lagu ndak apa-apa nggih. Nggak apa-apa. Misalnya Pak Kaman biar duduk manis dulu nanti Iya, maju sama Bu biar nggak sekalian. capek ya. Jadiannya kenapa nggak ikut toh? Karena sekolah ya Bu. Iya, sekolah, Mbak Aro. Biasanya sekolah kan tapi kan ikut. Rohain lakone humor ya Iya, Cim. tamane jeru. Ada permintaan pujian yang saya Mas. Dari Mas SL. Siapa itu? Solikul. Dulurmu lanang iki lho ning ndi wong saiki ya Oh. gak roh aku. Kembarane Mas Maulana. Sapa? Iya piye? Apa Soliku njaluk lagu ning kene? Iya. Sing 3 story ora kene. Wis tak konokno mangga. Iya, Mbak Maulana Ya Allah. mau. Aku mau cukup memberi info ngono jare Oh, saurane. alah. Ya wis ndak apa-apa. Ya wis. Sing penting kan aku diwan nyuwun lagu sing Iya. penting ada bijinya aku Iya boleh. dong. Oke. Gak mulih-mulih kayake. Ya mungkin dikelompokke ben iso nanggep awake dhewe. Amin. Menawa. Iya. Ya mangga pujian sih. Bang Jum, apa? Manut. Jeleng lagu manut. Nyanyi dong. Mbak Tanya. Asik. Hei, Kowe lho. Iya aku sing di WA. Sudah tak sampaikan. Kene pakai netra terusan dulu Natian datang andamu Nanging wastu makin kalbu Baper pacar pindah saka pinapa ha, Kaya
Dadi satu kang sayati Oke, sampun. Ada pujian ingtun. Ya pujaning tun mergo sing nyanyi atun. Kalau yang menyanyi Ningsih nanti ada pujian Ningsih. Beda lagi kalau yang nyanyi Sudarmini ki. Dadine apa? Pujian ini. Yo, sampun ge. Sapa Solikil? Solikil. Solikul. Wes salihul Iya, sudah. moga-moga rezekimu akeh ya, Ko. Iya ketara mau bali. Atung-atungan ndang duwe pacar, ndang tok bojo. Amin. Sapa ngene rezekine akeh, sok banyak duwe bojo, rabi nikah nanggap Ayu Ayu Manggolo. Oke, sing penting you stay in my heart ya. Ya. Indah Kalula stay in heart Mas Maulana. Iya Mas Maulana, gak entuk salihun tok Maulana wis kembar ya. Yuk, ngaturin lagunya apa iki? Krikis ya? Krikis. Krikis Mas. Ayo. Ada apa kok ketawa ketiwi masih? Ya kayak dililing dulu tua ya, Iya, wong Jin. telu iku nek guyu gene watono mbek Anjoni tamangko ora. Aku lho roh hasilnya neng aku menang ae. Akan aku sabun. Yuk, Oh iya. ya Mas. Wonten krikis ya permintaan sayur balap. Ayo Ndek Gimbung. Saya nyuwun iki bose sayur balap, Nduk. Rapal yo wis kok angger mangat. Penting disawer.
saya Tambah akeh, amin. muga-muga sing wingi dadi mantan Mas juga Mbak Entin ya. Mbak Entin, Mas Didi ya. Mas Didit. Ya, muga-muga sampun hamil belum, Bu? Belum, semoga Semoga lekas hamil ya, Bu. Nimang-nimang putu. Iya, amin. Ya, lanjut nggih. Heeh. Ada friend Mas. Iya Mas, friend. Friend. Kayak awak dhewe cukup jadi friend. Mosok lah Dek. Iya, tadi Kowe teman. nek apa mau lebih dari teman tidak mau dengan Mas Hari. Mau ndek bojo. Sahabat. Oh, sahabat. Beda. Mergo awak dhewe iki padha kae karo nyambut gawe saben dina iki wis kaya keluarga. Oh. Wis kaya delere dhewe. Oh, jadi gak apa-apa ya? Oh, tidak menjadi masalah. Oke, baiklah kalau begitu. Ya, Mas ada teman nggih minta di Amelia yang ada di Taiwan. Oh iya. Minta di remake ya, Mas. Siapa yang saya nih? Ada yang bisa? Oh, tidak bisa. Ya wes, ya wes. Ana ya telepon anak. Anang, telepon Ani iki lagune bojomu. Ya wani ku kok ya randang mangkat. Iya, kondang mangkat go, An. Sedih lu engkas, Ro. Sedih mungkas. Nganu gambaran nonggonku tak tambanane. Engko dak dijamin langsung wah plong pokoknya. Aja percaya nang. Dia mau ngerang. Aja percaya. Mas Edia ya. Ya, cus. Apa Arsha aku lho kan nyanyi? Yo, alasane kebelet jare iku, Dek. Pokoknya kan dijak mulai tenan to. Alasane nganu kepengen tuku dolanan. Alasane ku barang bakal dolannya ra ono gak sida Wah, alasannya kayak gatra iki berarti kok ya. pinter to lele jare ngangen tekan kok pakmu ya. Iya persis. Aku ya kudu oh. Kok iso bidulan kok muni terus. Nanti Bapak nyanyi. Hey. Remix. Om Judamani. Tak seorang pun menemaniku, tak seorang pun mendekatiku. Setelah aku miskin tak berharga lagi, tetapi dulu teman-temanku setiap saat datang padaku. Asik. Mau berkata apa? Oh iya. Sosok prai kok. Din, sosok prai loh, Din. Memang bila orang sedang jaya, siapapun menyanjungnya. Oh iya. Wah, 10.000 mencari kawan. Tapi bila dia jatuh susah, lenyap semua temannya. Itulah dunia yang dipandang hanyalah benda suka dicari. Oh, ini judulnya Soekardi. Teman sejati yang merasakan derita ini, mungkin dalam 1000 tak terdapat satu. Hidupku kini pedih sekali karena tiada berteman lagi. Pengaduinya banyak ya. Yang ada di Taiwan semuanya
teman lagi. Oke, Sukardi Sombon Gaduran menikah nggih. Terima kasih Mas. Iya. Judulnya gak teman ngene kok, teman jare ini Iya. Amel. Judulnya lo apik. Apa? Sukardi. Iya. Sukardi iki lagune akeh ya. Ana dua. Ana dua sing siji ki Mas Sukardi jari. Mergo utang menawa Mergo utang ya. Sing siji ki sungguh Sukardi jari masa kini. Sukardi kok dicari. Dicari tuh ndak utangnya akeh no Rom iki. Utangnya akeh mesti. Iya menawa. Apa? Sukardi Bang sing wis mati. Iya iki. Oh malah, ning utangnya mah ditinggalno kowe ya. Iya. Walah iya nganti jujutan ngono kok so. Nganti direwangi nang Mekar barang ngono Iya. kok Cin. Ya, lanjut ya Cin. Ya, Apa? bukan yang pertama. Oh iya, not number one Mas. Hmm. Iki mah friend. Not number one. Engko bar iki terus nganu. Lali janjine. Oh iya. Lali janjinya siapa sing nyuwun? Mbah Basuki mau piye? Iku jur Basuki mawa beat. Oh. Jur. Oh iya. Ada apa lagi kok ketawa ketiwi Mas? Enggak tahu. Aku ya ora nang aku menang kayak sabun. Yuk, jus. Oh alah. Aku sudah tahu loh Sem. Ayo Mbak Basir yuk, jus. Not number one Mas. Ya, oke. Bukan yang pertama Mas. Si gendut yang sekarang sudah gendut lagi. Hey.
Wonten niku Forget Promise. Ya kowe sing iso Inggris aku ora Iya. iso. Banyuse ana apa mang ya? Manut. Kalah. Wes ya, Wes. wis ya. Lho iki malah kayak pirang lagu, Cak. Wes. Yo ditambah-tambahi lah ra ketan kok 6 apa 7 Wah. ngono ya.